Mugi hanyarengi kadang pramilati pramu saji atur sugata samaripun katur panjenengan sadaya Bapak Ibu para tamu. Sumangga pun hapikan raos ngerti samaripun katur saking amugati. Sembah nuwun menika katur para punden para sepuh ya.
lanjut. Aku mau dirasani. Dirasani apa Mas? Ibu iyo MC niki leh unyu-unyu. Oh lah. Imut ya? Ireng kumut-kumut. Yo ngono kok ya. Nggih MC nek ngaten iki lho Bu. MC Gilani. Astagfirullahaladzim. Ngapusi Mbak Olo. MC-ne tukang ngapusi kok. Yo ngono Gilani nyono kae kok ya. Ya Allah, adek ngo. Mangga. Dadahku semau arang rasa apa pancen tega mbok balong janur paring sadar Sembah nuwun Mas Ati. Nggih, Dik Rindi Andika sing ayu dhewe. Sembah nuwun. Batin iki
anane tansah temu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanti ojo kaya ora bisa nguncaki saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman lara tresno nadyan ado yen kabulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat rapi songon sakti Ulo sawah sapa ngendut datang omah atiku wis kapilut saipoku ngak rasaku lamun bisa cecaketan sliramu batin iki anane tansah remu rasa tresno kang tak endem sarwa mikir ati tanpi saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane ketaman lara tresno nadyan ado yen katulu nanging caket sajroning atiku nggonku nandang tresno iki wis kinodrat rapi songon sakti ulo sawah sapa ngendut datang owah hatiku kawilut sakipoku nak rasa
lan sliramu kapilut sampun kemareng katur. Selamat menempuh hidup baru buat mempelai berdua ya Mas Ade. Selamat tahun baru. Oh iya, selamat tahun baru. Iya. Ya. Moga-moga ndang meteng. Amin. Ndang duwe anak. Amin ya rabbal alamin. Amin. Nggih. Melampah, ayo enggak. Lestario, Mas Atem kalian Mbak Setu. Aku mbok jurane bencong ngono. Mboten. Ben duwe anak boyo ngono. Kaya suwun ya. Ya padha-padha. Omo elek sapa Kang Nyono ben ngendokne omo sapa iki? Iya. Jane aku malah mesakne setune nek entuk kowe iki, Mas. Mandang. Kaya. Iya, ora apa-apa setu ayu kok. Mugianto berkah ini kandi ngomong tansah limpah panungku setiap bulan tansah
Sesama dari Jati Serano boleh senggak ya? Nom-nom ya entuk lho senggak. Lah Tenang iya. bae. Engko wayah dandut tenang bae. Saya tahu. Tenang ya, aja Mas. Oke. Loh. Pacaan di sarwa asri jeroba say
solahmu mangko kowe bocah ngono nadyan bocah ngono katoko rempong jiwa ragamu kok Jan aku pancen aku ning kene seneng bunga biang. aku ya bunga Pancene adem ya ta, terus suasanane iki lho aku sing suasananya penak daerah Gunung Wijul ndak seperti ini, ning kono panas. Panas. Kapan-kapan aku rabi rini wae nah ya. lah buntute siji kan Ora apa-apa lho, sunah kok ya. berarti panutanmu ke Mas Eko Panutanku Kanjeng ngakune Nabi kok. jomblo. Hah? Lah Mas Eko yo ndek garwa lek ning kene ngakune jomblo ndak piye Lha kuwi panutane bregul kita kok. aja ngono to iki ki bunga awake dhewe mergo sones kok Semarang Ya ora nggur awake dhewe sak sirahe kok iki ngawur ya. oh iya ya Iko enggak ya Bang ya. Dan nyenengke banget nggih. Matur sembah nuwun nggih Mas nggih. makasih ya Mas ya mboten usah repot-repot lho Lha kuwi mosok ora mbok kekne kok orang iki. Aku ora. sabas ya Mas sabas Sabas, Cuwing rene Bor. karo aku. yo Mas iki Ya wis ora apa-apa. Aku legowo ning kene kok. Ora Lah- apa-apa. Lah legowo ya dibagi kok. Oh iya telu pas ya. Ya oke Allah. Gue sing ono anggrokane ben ya, enggak saya. Ora apa diaturke lanjut. Cah prongkol. Hurit ana kota gandhe kowe tak tukangi sak isine apa wae nadyan sasideman pasti kasembatan saka
bilih bapak-bapak ingkang nembe kemawon lenggah. Nggih. Dari mana saking pundi Bapak? Bulukerto nggih. Saking Bulukerto. Nggih. Lucu lenggahan nggih Pak. Mbok pilih mangke badhe menyanyi dipersilahkan. Oke, sama pun tenggo Nggih. munggah berkahipun, nggih. Iya. Enggak, yuk. Hah? Biasa wae. Guyune iki. Le, namanya siapa kok sipit? Hah? Azami. Ih, ganteng ya. Urip ana kota gandhi kowe tak bukoke saisine apa wae senadyan sesedeman mesti sambatan. Jai matur sembah nuwun. Apa wong urip neng ngalah donya meninggal kontong kenangan gede utama yang tinggal kasing bawa remong sakelo bunga
Seliramu harawo Lha sosis karil buning Mas. Lha mosok aku mau butek gede. Iya toh Mas selamat ya Mas. Iya. mungkin ngono. kurang diedit. Mungkin ini padahal sebar perawatan kok ya. Neng endi Mas? Ahas. Biasanya itu tergantung amal dan perbuatan. Makasih. Ya, maka.
Yeneng tawang ana lintang cahayu aku ngenteni marang meko hengang kosong sontakon wantane haraki janji kwele sumedhot ras tias nimas ingsun marsapa sinaksenan bumi tangis ing tias nganteni padang
balung janur saupomo tinggal mundur paringu soto pasir putih dadi saksi ampun riko kanthi langing ati rino wengi aku memuji mugi-mugi Gusti paringi sepi jroning ati dino kang kula lampahi tansah setya nganti ati kundur nika bebojane ngati adem kekes ati iki yen kelingan prasetyane janji dalam ngalip ojo lali pasir putih minangka paseksi ombake banyu segara lumimbah saya katon godhong balung janur saupomo tinggal mundur paringu soto pasir putih